watuk. Mewat ning dokter ae. Kenapa tapi kok ramai ngono kok sekitar tangga? Bojomu iki lho kabeh iki wong. Gus, aja buta-buta karo kok nyuwun ngapura karo Ibu. Gak, ibu sing salah, ibu sing sandal ngapura karo aku. Astagfirullah, anak sapa iki? Wis Pak, sabar mawon. Ibu sepatuku nendi? Lah sing ndek kene sapa? Sing sekolah kan awakmu dudu ibu. Pokok ibu kudu goleki. Sepatune dhuwurene. Bapak ndi samune? Para duit tuh. Bapak ki kewajibane golek duwe kanggo anak-anake. Iki mbok sepatumu. Ya, Bu. Murni, kowe kok jemputan tak marah bapak ibumu. Di karepku to, arep burekku apa kowe melo-melo. Anak durhaka kowe. Ayo ti ditinggal ngalah ae cah durhaka iki. Ya, ora kancaku kowe. Ana PR sapa sing urung kerjane maju. Ngapa mau urung kerjane? Man gangguanku. Alasan ae. Gangguan apa? Ibu ki lho senane watuk-watuk terus. Bu, mesti niku nek omah senengane buta-buta waktu mati. Apa bener, Mor? Nggih, Bu. Pelajaran melu ibu guru di ruang guru. Pelajaran melu ibu guru di kantor ya, Bu. Tapi gak oleh, Mor. Marah wong tuwa iku gak oleh kaya ngono ki. Sok menah aja dibaleni. Wes. Waalaikumsalam. Wonten apa, Pak? Mohon dikirakan datang ke rumah sakit Angsal. Angsal mawon. Wonten apa, Pak? Ibu yang mlebet rumah sakit. Oh, nggih. Pripun keadaane ibu? Ibu ada penyakit jantung. Astagfirullahaladzim. Bapak. Pak, jangan mama kamu murni aku sudah kuat. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un.